Oke teman-teman, jadi untuk jamang yang hijau-hijau kemarin, nah ini hampir selesai ya teman-teman. Jadi untuk prosesnya seperti ini, ki tak blok putih lagi, sing kene iki ya tak blok nah. Lah iki hampir kandel kan kemarin kompresorku gak bisa teman-teman sampai sekarang ki ora kena. Jadi ini pakai kuas semua, ki delok putih tak kayak kuas iki. Jadi tak kuasi saithik ngono teman-teman, hampir rondo kandel. Terus di sini biru kingko opo kingko mbuh kingko warnane opo teman-teman ki barang. Nah iki jadi kene karo kene iki beda ya teman-teman, iki ora padha sing opo ngene iki. Ngene iki lho. Selarat-selarat ki opo jenenge teman-teman? Mbuh iki lho. Lah iki kingko warnane juga beda jadi ora tempuk karo kene. Terus untuk barongan sing ki lha iki kotak iki opo iki? Kayak anu ya teman-teman, kayak keket truk iki kayak jangle to jangle iki sudah selesai teman-teman, delok to wis tak bor, cuman bore panceng teman-teman karena kayune iki kan panceng iki bingung aku piye iki kok menceng aku pas tak bor iki tak wasa-wasi ngene apane yo sampai 3 kali teman-teman ngebor, cuman kan bore urung cilik urung gede ngene iki. Saya pakai ensel yang kecil dulu ya teman-teman, tak jajal. Wah kok panceng apane ya, ternyata kayune teman-teman. Lah iki lho. Iki kene karo kene iki ora padha teman-teman. Sing kene iki rondok maju, sing kene iki mundur. Makane kok tak bor pencang-penceng dlogo aneh tibake kayune sing panceng teman-teman, padahal wis tak ukur iki. Terus yang kene iki juga mau maju ya teman-teman, ki mau maju ki mundur, makanya nek ngebor sampai 3 kali. Terus kini ansale kemarin ki serate koyo ngene iki lho teman-teman. Lah ngene iki wis tak tutuk pisan akhirnya ceklek, tak tutuk mak cuwok ngono tibake ceklek teman-teman. Terus akhirnya tak ganti. Lah iki lah engko timbang dige main terus ceklek mending kita ganti pisan ya teman-teman. Lah iki tak ganti satu sing kene ki aman ki. Iki jajal tak tutuk tibake masih kuat teman-teman, cuman untuk depannya kita tambahi kan kemarin sak menit tok lagi lho, sak menit tok akhirnya tak tambahi iki kuwotak teman-teman, delok toh kaya anu apa nek ngarani ngono kae barongan belum jadi ya teman-teman. Ki nek wong sing ora ngerti ki dikira urung dadi teman-teman, iki kok opo keke anu ki ganjele truk ya teman-teman, delok toh kayak ganjel truk iki. Terus kene iki juga tak dempol ya teman-teman. Lagi ini keringnya lama sekali soalnya dempulane kawandel teman-teman bagian kene iki. Terus ki motone njaluk dianu ki anu ya teman-teman. Delok to. Kok kene iki lho ketoke. Lah iki lho. Kayak manuk kuwi teman-teman lho iki. Mentol ngene. Jadi ki nek tatane ya teman-teman. Nek tak sawang-sawang ini malah koyo anu temen-temen koyo manukku iki. Ya trah anu ngene, cilik-cilik ngene iki manukku lagi lho. Lah ngene. Dan bendol ngene koyo mari anu ya temen-temen, mari opo. Alah mbuh mari opo ngono lho temen-temen iki barang iki. Tak tambahi anuan iki opo iki. Bendol ngene lho temen-temen iki jan aku nek masih iki karo ki pikiranku gladrah kok ndi-ndi temen-temen iki lho. Bendol ngene koyo yang anu lho temen-temen. Apa sing geter-geter ngene lho teman-teman iki lho. Kene iki asin tak kai patran cuman gak jadi teman-teman. Jadi tak bikin polos ngene. Nek karo bocah dicat emas tok sing bagian kene lha iki kok terus dicat apa patran iki. Jadi nek dikai patran ngene malah apik ya teman-teman kayak ngene iki. Terus untuk gocelane iki belum, gocelane belum. Terus ki apa nek ngaran iki? Oh, wirunge urung teman-teman. Hidungnya belum. Terus untuk bawaannya simpel kayak gini lah iki tak gendho kemarin. Tak entekno pisan kayune towepis ya teman-teman lho. Iki sik blenggang iki. Blenggang kabeh jadi kayune gak rata. Akhirnya blenggang kabeh kayak gini. Tapi nek dicat ya ora ketok teman-teman. Terus untuk iki amplasane engko ben di amplas dhewe lah. Untuk gigine iki jeru-jeru teman-teman untuk gigine. Terus untuk macan ya teman-teman iki sing takok anu iki takok bruange koyo piye dadine. Lah iki lho bruange teman-teman. Iki lho bruange hampir selesai iki untuk cat iki sudah selesai. Cuman belum dipasangi moto teman-teman iki urung enek motone iki. Lho urung
yang enek motone. Jadi saya nanti pasang mata pakai iki. Iki cate tak buang dulu teman-teman iki. Cate jadi apa kurang bunder ya teman-teman untuk cate mata iki lagi. Iki bocah-bocah sing ngecat teman-teman. Jadi nanti kita buang diratakno ya teman-teman. Iki mbuh ki kok kaca mbuh duduk teman-teman. Soale tak wasi-wasi ngene iki kurang kurang mlirik ngono teman-teman. Nek di sawang teko pinggir ngene iki lho, kurang ngetut teman-teman. Biasane nek kaca asli iki ngetut teman-teman. Lah iki ngetut ngene. Tapi iki yo koyoke kaca teman-teman. Cuman bocah tetok ae sing iki. Nek kaca iki memang kaca teman-teman. Cuman yo mbuh kaca kan jenisnya beda-beda ya teman-teman. Anak sing apik, anak sing elek iki jadi beda-beda nek kaca ngene iki. Iki kurang lirik lho. Iki engko arep tak tempel di sini teman-teman lah ngene. Lah iki. Sing siji engko di sini. Tuh, ngene kan ketok kereng ya teman-teman delon. Padahal kemarin ki nek pas putihan iki kaya beruang kutub ya teman-teman. Pas jadine delon lho. Jan kaya macan celengan tenan iki nek bagian sini teman-teman. Lah iki digrendo cilik ngene crit ngene engko terus dileboni dhuwit iki bisa jadi tabungan ya teman-teman. Iki kaya zaman cilikanku iki. Celengan apa ngono kae? Ada dhuwit ngono kae lho teman-teman. Lah bagian kene iki dikeki ngene, srit ngene tok terus dileboni koin 500-an ki terus engko gang setahun kita bongkar ngono kae. Wah, wis tabunganku sudah banyak. Iki kan bentuknya kayak ngono kuwi teman-teman. Cuman untuk macanan memang zaman dulu kayak gini teman-teman. Iki kayak apa nek ngarani Samboya Putra iki memang seperti ini ya teman-teman. Cacatan ngene iki. Ya enek sing kulit barang enek teman-teman. Nek saiki ya usum neh lah macanan seperti ini. Terus enek sing dikuliti barang, tapi nek kulit ki paling apik gawe nganu teman-teman. Gawe apa nek ngarani ki? Ulu pedet teman-teman, aja pakai ulu kambing. Sing apik ben iso kuwerengi gawe ulu pedet teman-teman. Bulu sapi yang sik enom ngono kae lho teman-teman. Ulune sapi sing jek apa ngono kae sik sapine sik cuwilik ngono kae. Cuman memang hargane untuk ulu sapi kaya ngono kuwi larang teman-teman. Larang kadek ya goleke angel soalnya cek cilik teman-teman. Biasane pedet-pedet ngono kuwi nek lahiran mati lah ngono kuwi lagi dibelah ya teman-teman. Biasane apa nek jagal-jagal ngono kuwi lagi dibelah ngenteni mati teman-teman. Nek gede kan setiap hari ngono jagal-jagal iki teman-teman belah. Tapi nek yang kecil-kecil jarang ya teman-teman. Makane goleke angel tur legone iki ya larang teman-teman. Cuman ku nek mbok apa nek ngarani iki mbok semir engko warnane apik teman-teman. Untuk gelap-gelap ngono kae, tapi nek wedhus engko ya alah pucet-pucet coklat-coklat pucet ngono kae lho teman-teman nek wedhus. Tapi nek ulu pedet memang apik kereng. Nah iki terus untuk kucingan, nah iki kucingane belum masih pengeringan ya teman-teman iki. Masih proses pengeringan. Terus iki pesanan lagi teman-teman. Lah iki juga belum. Kowe lah iki kucingan yang kemarin. Nah ini juga belum ya teman-teman. Terus iki rehapan iki masih tak lem. Lah di sini tak kayak bendol-bendol. Iki nek bendol-bendol teman-teman iki. Jadi masih lim-liman kok. Nek wis rondok garing kok lagi tak tatah ya teman-teman. Iki kan urung garing iki sik gembuk iki lah iki. Iki sik gembuk teman-teman. Sing kene iki wis garing. Karena iki sudah lama ya teman-teman, sing kene iki lagi tas iki. 2 dino paling. Yo gak sampai lah 2 dino lagi winginane. Terus ki, lah iki nanti gocelane kita sambung ya teman-teman. Wah, iki jan barongan sing viral-viral iki. Barongan viral. Sudah tak seret semua teman-teman. Kene barang ki. Serat asine iki arep tak gabungno rene. Seruat ngene ben koyo apa? Kucinganku yang lama iki lho teman-teman iki lho. Lah iki kan rene teman-teman seret ngene. Cuman kayune ketipisan jadi ya wis gak kena lah.
Iki kan rene teman-teman iki garapane wong Tulungagung teman-teman iki lama banget sudah nggak bisa dipakai karena pecah semua ya teman-teman. Jadi ya wis tak gantung ini. Iki sisike ya apa ngene wong-wong dandakno rene ngono kae ora dijumuk. Jadi kan diganti anyar teman-teman sisike pilise barang ini terus tak pasang nih kene sing lawas. Daripada tak buang tak ncepno ning kene ae lha iki. Wis buncal-buncal wah mundak kereng iki. Oh dicatinah iki kene utawa diamplas iki diamplas ya untune dientekno resik engko galak teman-teman iki. Lho. Ki warnane dulu ijo ya teman-teman. Ki ijo polos jadi gak ngene iki. Ijo polos ngono kae paling rongsap lek gak salah. Bagian kene barang ki. Terus tak ganti iki. Lah iki. Iki lho wawas tenan iki. Tuh, iki lho. Jadi seritane gede-gede kaya ngene iki ora cilik-cilik ora ya teman-teman, dari gede-gede ngene. Ya memang zaman kerajaan ya teman-teman, jadi gawene iki apa nek ngaran iki yus alate saeneke ya teman-teman, ora kaya saiki kan alate lengkap-lengkap semua. Wis engko dibuat main. Nah iki. Wah, pah. Piye suarane jan buanter rame.